Anjir, bose ingkang pundi? Bos campur sari sing pundi? Kok cek takok nesnya ketrak. Mas, kurang ajar. Wong sepuh kok mbokon gowo tamborin. Iku pelecehan seksual lho. Ora pantes, Mas. Pancen ra ngajen yo. Lah iya, kireng jam 6-6-ane Mbah Warga. Selak ijo, Mas, selak ijo. Lah iya kok ora ngajeni to? Ijo, selak ijo, selak ijo. Orang aja ini, ajimu bro mbah? Biar mbah Margo yang pengamen kayak aku lho Rik. Iya toh. Loh tapi karena keuletan kita ya mbah, akhirnya jadi seniman yang dihargai. Oh dihargai. Biar ngamen deh, 100-200 terus saiki 700. Terus wingi ngamen gone, main gone iku. Iku lho mas, ini Sumberagung ya. Ngamen gone Sumberagung, gandeng biar awakmu tau ngamen rono. Yes. Rasanya, raimu kudu mbok iya-iya deh mas. Kan kudu ngidoni raimu, perkara isen toh. Ora aku ora tau. Iya. Ora aku. Kok ora lho wingi critakan aku critamu piye? Jawab RBR. Ayo ora. Sing ning ndi re aku lali kok. Nggone Sumberagung iku lho, geng. Nah, Mas sampean nate ngamen teng mriki nggih, Mas. Iya, legene. Iya, aku kan isin, Mas. Lha apa isin ngamen ora nyolong ya, Mbah yo. Nggih. Lha apa isin? Ngamen ora nyolong tapi ora pemeane tanggane sing sekirane apik kan bujiku. Coba omong-omong aku goblok. Ya, aku tahu, iki ulang tahun yo, pengen sandal, iki tak colong no. Oh, iku, kayak ku pacarku tapi kere kok ora gelem modal. Lambeng gableh. Sini-sini kan. Terus kese. Ana materi liyane. Tekan di, Mas. Tekan sandi. Iki pasayorku. Agil manunggal kasang kuyung wonten Kalimajaya ugi YN Production. Bu
mbok goblok. Lah piye kok goblok? Wong mbone mbot gawe, mbone mbot gawe ya. Mbone mbot gawe kok jono so. Kulino latihan bekso yang terinspirasi karo Pak Ane. Tapi kan aja saiki to le, ibu isin le loro ati ku le. Karena mbok le. Pengen bapak le. Kok urunan isin kok Pak. Kira dua-duane piye? Bapak itu le. Bekso tok ngene iki. Setengah jam 700 lho. 700. Njuk lampah. Lho ngene iki lho MC trimo ngene guyon lek karo Pak Warga. Ki kowe 450. Lho ya penak ora? Eh, 450 tapi main pindho. Wis janji. Eh, aja ngasi Agil manunggal dhewe. Oh iya ya. Mas Agil, kowe ngerti panitiane. Lho lagi teko jlike dibayar lunas. Oh ngono ya. Mas Agil, rekavitori sampe aduh dhewe ya. Nek menu dimu 5000. Tenang, wong meteng ngono sing lanang. Tenggur. Meteng anggur. Eh? Kok meteng anggur? Aku biyen yo tau meteng anggur. Meteng orang anggur kok meteng pokoke salto rasake bayine. Pletet yo, Kak. Lah iya. Oh iya ya. Aku wis kaya spell Mbah ya. Ora. Nggih. Iki dhewe apa tau dadi tapek banget gak. Ora cocok fotone, ora cocok fotone. Ketemu 28. Aku ngalur ngetan gak mati sik kok aku, Mas. Iya. Satuan kebugrang. Eh, pripun? Kebo yo ora paham. Kebo gerang, kebo iku ya kebo kewan. Ning ndi nggone kebo gerang nek cilik gudel. Itu ya itu kaya goblok. Eh, ora goblok. Mbah Warga iku gak goblok. Mbah Warga iku gak goblok. Peko. Eh, lambe mung goblok. Petok pisan mokok-mokokno. Ora apa-apa ta, Pak. Jujur nek panitia nek anggaran 700 nek gak sakit. Jope bengi iki kan nyayaan, ya to, mesti janji. Nek ra ngene aku ra wani ngenyek. Terus kene. Wani ngenyek ngisor panggung. Blek sirammu. Ora wani. Di panggung itu bapak saya, guru saya, serta saya. Iya. Tapi bengi iki aku seneng lho, Kak. Karo yogane. Kimcil kabeh. Iki kan kimcil, iki kimcil. Terus sing iki malah parah, kimcile sing rambut. Rambute rong kuku. Sing demung wah. Welu ngatek buta. Iku ngono jenenge brodoli ya. Brodoli. Lanjut. Mbak Mrunduli. Oh iya. Kena ora usah nyukur ya. Iki pasangono go. Mawar kuning. Agak kutu. Melatih Rino Cekang Mas Kunjuk Kator Warga Punti Niki Ngampel Candi Nak Ngampel Candi Todanan ini janjimu neng duklik lo yo. Tapi kok ngalor rata aku janji juragane Agil Manunggal beralamatkan di Dusun Duklik oh mana ya Cokrowati Todanan tapi lab show kita ada di Dusun Ngampel Candi untung aku untuk bocoran.